sama ini ada orang yang gulek bucu ini jawabnya nyepak ya aku biye. Enak ya nyepai. Yo golek lho iki kita tapi sik urung temu. Rasa gulek ora apa-apa. Aku lho pagah siap. Enak, ya pagah golek lah. Ya yes, seno, tak pamit aku ya. Loh, saya entah nono lah, tak cikori duit. Tinggi apa? Gini ambil ban. Loh, enak tau nembel ban. Tukang itu ambil bannya lo tak tukum so aku nggak tak nembel ban lo tak piro. Ya maksudnya tak cikori duit nono lo kok gak bayar? Eneng lo eneng. Biar tak duit aku pagah lo. Mengani nih sampai kau rasa kerja kerja lah musuh aku yo aman gampang. Aman kok kok bojone wong. Wong lanang ki wayo ki wong gentleman lho, Bu. Yang lain. Oke, yang lain. Tapi sama dhewe daripada turu ning omah sakmene gedine ki terus dhewe ki kademen wae panggere sing ngancani aran gading. Lek wis tak urusane dhewe. Iya, mari sampean wong kulino tak urusi kok. Wis janji kok ben wis ngerti paket komplit jelek gue ya wis tidak bisa lari dari bajul. Paket komplit ojo lali gampang yo gampang yo jane Bu ya matur suwun kopine padha-padha bar.